niki al-wuqu' fi mazalim ibad niki kita terjadi kasus awake dhewe iki zalim dumateng tiyang. Maknane ngoten. Jadi kita harus berusaha saestu dos pundi kita niki jauh dari menzolimi sesama. Secara mutlak niki wis ora ana alasan. Alasan apa kemawon niki aja sampai kita niki jegur atau katakanlah menzolimi seseorang. Li'annahu karena teman setune wuku fi mazalimil ibad iku diwanun catatan layat rukuhu kang ora bisa ninggal ing diwan sapa Allah Ta'ala. Sebab lah hubunganipun niki kalih kawula, kalih seseorang, kalih hambanipun Allah. Mongko catatan kezaliman itu mboten saged Allah tinggalno. Maknanipun sepanjang kasuse iku urung selesai, lah niki Allah mboten saged ngapura. Allah mboten saged cawe-cawe. Jadi lek awake dhewe niku menzalimi seseorang, mongko harus diklirne dhisik. Baru niki Allah saged ngapura. Tapi lek mboten, lah niki Allah ora iso cawe-cawe ya. Sebab hubunganipun kalih menungso. Milane hablum minan nas atau hablum ya, minan nas niki sangat pentingipun. Hablum minallah harus kita jaga. Mung hablum minan nas pun nggih kita imbangi. Wa amma zulmul abdi anapun utawi zalime kawula li nafsihi maring awak dhewe ne abdun birtikabil ma'asi kelawan nglakoni pira-pira kemaksiatan duna syirki duduk syirik atau menyekutukan billahi kalan Allah. Wa ingkana senajan ana apa syirkun iku huwa ya syirkun iku yarji'u bali apa syirkun atau syirik ila zulmin nafsi maring nganiaya awake dhewe aidon hamaleh iku fa innahu mongko temen setune zulmul abdi iku diwanun catetan layak bau kang ora merduli sopal haqqu ta'ala Allah Ta'ala bi kelawan diwan yufaru mongko disepuro apa zulmul abdi bitaubati kelawan sebab taubat. Adapun lek awake dhewe niki mempersulit diri sendiri utawa nganiaya dumateng awake dhewe, nganiaya awake dhewe niku napa? Birtikabil ma'asi. Sebab awake dhewe melakukan sebuah dosa iku sebenarnya awake dhewe iku ngejur awake dhewe. Sing penting mboten syirik. Walaupun toh syirik niku sebenarnya kembaline nggih kepada zalim li nafsih. Menzalimi diri sendiri. Nah, itu lek masalah zalim niku pada diri sendiri dipun dawaken wa diwanun layak baul haqq ta'ala bihi yufaru bit taubah. Monggo niki cara gampangane penak. Menurut Allah niki layak bau niki mboten peduli. Nah, Allah mampu untuk memberi pangapura dengan jalan taubat. Anggere awake dhewe nglakoni dosa kok gelem tobat marang Gusti Allah, lah niki pun beres. Tapi lek awake dhewe niku menzalimi seseorang, monggo sepanjang niki belum selesai kasuse kalih tiyang kala wau, Allah mboten saged cawe-cawe. Adapun nek awake dhewe niku menzalimi diri dengan melakukan kemaksiatan, penyelewengan syariat, lah niki tasih gampil. Karena Allah niki menjanjikan ngapura tiyang kala wau sepanjang purun bertaubat. Kala dawuh sapa Sayyidi Alil Khawasi, Sayyid Alil Khawas rahimahullah taala. Sayyid Alil Khawas niki salah satupun ulama
salah satupun wali Allah termasuk nggih gurunipun sing aran kitab niki Abdul Wahab Asy'arani. Jadi Ali Al-Khawas niki salah satu wali Allah sing untuk rujukan wali-wali sezamanipun. Niki piyantunipun ummi. Jadi Ali Al-Khawas niki ummi, mboten saged membaca menulis. Tapi kedalaman ilmu nipun niki pun mboten dipun ragukan baik dalam tafsir Al-Qur'an utawa syariat. Nah niki hidupnya niki dientekno untuk khidmah. Kagem nyapu masjid wonten Kairo Mesir. Wali agung niku tapi menyembunyikan diri menjadi pelayan pembersih masjid. Nah, makamipun nggih teng Mesir mriku. Yakni salah satunggalipun gurune Imam Abdul Wahab Asy'arani sing aran kitab Minahus Saniyah menika. Ingkang pendapat-pendapatipun nggih selalu disambung kalih salah satunggalipun muridipun nggih menika nggih Abdul Wahab Asy'arani kala wau. Niki salah satunggalipun biografi utawa tentang Sayyid Ali Al-Khawas. Nah, Sayyid Ali Al-Khawas kala wau ndawaken mazalimul ibadi. Mazalimul ibadi utawi penganiayaan marang pira-pira kawula iku ala salah satu asamin ing atase telu pira-pira dumduman. Zalim dumateng seseorang menika dipun bagi tigang perkawis. Kismun utawi sak duman iku ya ta'alaku berhubungan apa kismun bin nufusi kelawan pira-pira awak. Wa kismun lan utawi sak dumduman iku ya ta'alaku hubungan apa kismun bil amwali kelawan pira-pira bondo. Wa kismun lan utawi sak duman iku ya ta'alaku hubungan apa kismun bil aradi kelawan pira-pira kawirangan atau harga diri seseorang. Zalim tumateng tiyang menika dipun bagi dados 3. Yakni dengan berhubungan kalih awake, ada yang berhubungan kalih bondone, ana kalih berhubungan kehormatane. Jadi kita niki iso ngobok-ngobok zalim dumateng tiyang niki ana kalane lewat secara fisik, ana kalane secara bondone sing kita rusak, kita zalimi, ana kalane zalim dengan kehormatanipun. Fa amman nufusu anapun utawi zalim ing dalam pira-pira awak-awakan atau dari segi fisik iku falaha mongko iku keduwe nufus ahkamun ati pira-pira hukum adidatun kang wilangan fi misli qatlil abdi ing dalam sepadane mateni sengaja wal khata'i lan mateni luput wa wujubil qudi lan wajibe kisos wadiyati lan diyah wal kafarati lan kafaroh atau dendan wa ghairi dzalika lan yani mengkono salasah yakni min qatlil abdi awil khata' ila akhirih. Mima kang saking barang wa kang taima iku mazkurun den tutur fi kutubil fiqh dalam pira-pira kitab fikih. Yang pertama niki menzalimi secara badan, menzalimi secara zahir atau badani. Mongko niku sampun wonten hukum-hukumipun. Hukum kisos, kafaroh dan lain sebagainya di dalam kitab-kitab fikih. Yakni cara wong kok mateni wong, mongko kisose ya padha dipateni. Wong kok katakanlah kok bacok tangane, mongko kisoe atau niki kisose ya tangane dheke ya dipedhot. Ngoten niku. Dadi lek mateni ya padha dipatenine.
Lah umpamane kok dhek ngajar sampai tangane pedhot, mongko tangane ya dipedhot. Iki kisos secara nufus, secara awak. Wa amal amwalu anapun utai zalim ing dalam pira-pira bondo iku fa innahu mongko teman sedune zalim fil mal iku labuda ora kena ora alias wajib min radiya saking balekaken amwal ilal mazlumi mari wong kang den zalimi aw warithihi utawa warise mazlum. Lek awake dhewe zalim niki ing dalem bondone awake dhewe menzalimi seseorang dengan bondone demah bondone iku dijipuk utawa napa lah niki awake dhewe niki wajib mengembalikan. Umpamane awake dhewe niki menzalimi ya bondone wong gabah sak karung, maka gabah kuwi mung ya wajib dikembalikan kepada wong sing kita zalimi menika, sing kita jipuk bondone mang. Lah kok umpamane sing dizalimi wis kadung sedo, mongko ya harus dikembalikan kepada warisnya, anake dan seterusnya ahli warisipun sinten lah niku dipun balekne nek waris kala wau. Milane saat enek wong mati niku Mbah Mudin sering ngoten niku lek enek mayit iki enek hubungan utang piutang ya panjenengan balekne dumateng ahli warise mesti enten ngoten niku. Mung wa in ta'azzara lawis enek kasus ngeten niki wa in ta'azzara namun angel apa zalika menukun ngurut kalau mengembalikannya niki sulit lam ya beko mongko ora tetep apa ghairu tasadduqi saliyane sedekah biya kelawan amwal an sahibiha saking wong kang anduweni amwal ala mazhabi man ing atase mazhabi wong yaro kang nikotaken sapa man zalika mungkon-mungkono tasadduq. Tapi kok cara mengembalikan pun angel wis ra roh ahli waris sapa krana wis suwi mongko enek jalan keluar kita sedekah dengan nama wong kala wau. Umpane sing dizalimi si B, mongko awake dhewe bisa niki menurut mazhabi wong niki ulama niki kita memakai mazhab ini yakni kita sedekah ya sing kimai atau aji kertane sebondo sing kita jipuk. Cara wau umpamane awake dhewe menzalimi bondo yen diutang 100 marang wong. Wong wis mati, ahli waris digolek ya ora enek. Lah iki piye? Kan wis angel wis tutel. Mongko menurut mazhab ini atau menurut sebagian ulama niki saged kita sedekah duit 100.000 di atas namakan orang yang kita zalimi. Iki aku sedekah duit 100.000 atas nama wong sing kita zalimi. Umpane si B ya si untuk si B. Lah ngoten niki saged. Wa in ajaza la awake dilalai ya pailit ora iso. Wa in ajaza namun apa sapa zalim sapa wong iki manane zalim sing nganiaya mang. An raddil mazalimi saking balekaken marang wong sing dizalimi. Fal yastaksir mongko amrih ngakehno sapa zalim utawa sapa man minal hasanati saking pira-pira kebagusan allati wafa kang bisa nuhoni sapa zalim minha saking hasanat al ghurmai ing pira-pira wong kang den utangi indal mizani ing dalem sandinge mizan utawa timbangan. Lah awake dhewe arep mbalekno dhuwit 100 utawa dhuwit 1 juta sing diutangi kali sing diutangi wau ora iso krana awake dhewe ra duwe dhuwit. Lah iki piye? Mongko jalan penebusan niki kita ngekeh-ngekehne amal sae supaya sebanding dengan yang kita zalimi kala wau. Jadi awake dhewe melakukan kebagusan-kebagusan sing wakeh sehingga iso bandingi marang timbanganipun sing kita zalimi.
Krana apa wa illa lamun ora istiksar la awake dhewe ndak nglakoni kebagusan kathah kala wau fal yata'ahab mongko cawis-cawiso sapa zalim ditahammuli asqalil mazlumi maring nggawa abote dosane wong sing dizalimi wa auzarahu lan tegese pira-pira dosane mazlum yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Lha awake dhewe kok ora nglakoni kebaikan sing akeh untuk membanding kezaliman yang kita lakukan, maka kita ya harus siap. Siap napa? Siap nggawa abote dosane wong sing dizalimi. Besok dina kiamat. Jadi lek awake dhewe niki duwe kebagusan kan dijipuk kebagusane awake dhewe diwehni marang sing wong sing dizalimi. Kok awake dhewe kebagusane sing ora mencukupi, mongko keelekanipun wong sing dizalimi diwehni awake dhewe. Mulane jalan alternatif terakhir kalau wau awake dhewe harus memperbanyak ya ngamal soleh, amal apik supaya siap-siap untuk membandingi saat dinten kiamat kalau wau. Kama kaya keterangan waroda kang tumeka apa ma fi sahih ing dalem kitab Sahih Bukhari. Keterangan teng kitab sahih atau hadis sing sahih terus pundi annaman. Teman sedune wong kanat kang ana iku lau keduman apa hasanatun pira-pira kaapian. Ukhidha mongko den alap apa min hasanatihi saking pira-pira kaapiane man wa utolan diwehaken ya diparingaken apa hasanat lil mazlumi maring wong kang den zalimi. Sahabat teng hadis menika dipun dawuhaken wong kok mang sing zalim mang kok duwe kaapian mongko kaapian kuwi mang dijipuk diwehne maring wong sing dizalimi. Iku lan duwe kaapian. Lewaman lan utahi sapa wae iku lam yakun ora ana sapa man iku lau kediman apa hasanatun pira-pira kaapian. Wong kok ora duwe kaapian ya turiha mongko den buang alai ngatasi man apa min sayiatil madlumi saking eleke wong kang den zalimi. Wa kutiba lan den tulis lahu kediman apa kitabun tulisan ilam nari maring neraka. Lha wong sing zalim kuwi mang ora duwe kaapian mongko kaawonan atau eleke wong sing kita zalimi ku mang dibrekne dumateng awake dhewe. Terus awake dhewe ditulis ilan nari maring neraka, berarti termasuk cilaka. Lah niki dadi muflis. Hakikate wong ra duwe tenanan, wong kere tenanan nggih niki. Jadi awake dhewe niku kaya-kaya amale akeh tapi krana kita niki ada kasus kalih tiyang tidak terselesaikan ing dalam dunyane, mongko pengadilan di akhirat niki pun boten saged ditolak. Jadi ngoten niku, mulane penting sangat kita dipun wasiati tenan untuk tabaut lil wuqu' fi mazalimil ibad kalau wau. Jadi jangan sampai kita niki ada atau menzalimi seseorang ora diselesaikan ing dalam dunia menika. Niki gawat saestu. Sebab keterangane kalau wau ngoten niku. Dadi lek bangsa bondo awake dhewe harus mengembalikan pada orang yang kita zalimi. Lek sing dizalimi wis ora ana, mongko harus dikembalikan kepada ahli waris. Lek awake dhewe ora iso balekno, mongko kita niki krana bingung di sapa sing diwehne ahli waris wis ora iso, mongko awake dhewe niki iso sedekah atas nama orang yang kita zalimi. Kalau kita tidak punya harta ya untuk bersedekah, mongko jalan terakhir kita harus memperbanyak amal-amal soleh, kebaikan supaya bisa membandingi sewaktu-waktu dituntut di akhirat binjang. Niki sing zalim ing dalam masalah bondo. Niki sing penak. Lah sing paling angel niki nggih zalim sing nomor 3 niki. Napa niki? Wa amal aradu. Anapun utawi zalim ing dalam pira-pira
harga diri iku fakot zakaro mongko teman den tutur fakot zakaro teman-teman nutur ya sapa ba'du muhaqqiqil a'immati sebagiane ahli tahqiq pira-pira imam via ing dalem akrod tafsilan kelawan pira-pira tafsil hasanan kang apik la'alahu menawa tafsil iku ahwatul wujuhi luwih ngati-ngatine pira-pira dalan fi hadzal bab ing dalem iki bab. Adapun saat kita niki mencederai atau menzolimi secara kehormatan, kita menzolimi kehormatan seseorang, lah niki sangat bahaya saestu. Bahwa te akhwat iku annatil kal mazlamata. Temen setune mengkon-mengkon mazlamah atau sing wong dizalimi iku ingkana lamun ono sapa mazlamah iku ghibatan ngrasani au nami matan utawa adu-adu fala yakhlu mongko ora sepi apa amru perkara fi ing dalem mazlamah min ahadi halaini saking salah siji tingkah loro. Jadi kalaupun toh rupa kezaliman kuwi mang rupa ngrasani, melane ngrasani banget dosane gedhe saestu niki ada hubungannya kalih kehormatan seseorang kalau wau utawa adu-adu niki ya piyamprih ben ora penak dadi diadu-adu sing ora-ora niku diomonge lan niki jenenge niki mencurangi atau menzalimi dari segi kehormatanipun. Lelek ngoten niku ulama mentafsiri ya mesti wong sing ngrasani marang wong liya utawa adu-adu karo wong liya niki mesti enek dua kejadian yang pertama imma antakuna ana kalane yen to ana apa mazlamah rupa ngrasani utawa adu-adu mang iku kot balagot teman-teman tumeka apa mazlamah al mazlumah ing wong kang den zalimi aulam tablughu utawa ora tumeka apa mazlamah ing mazlum fa imbalagot mongko lamun tumeka apa mazlamah ta'ayyana mongko dadi tertentu khusus apa tahallul njaluk halal minha saking mazlamah. Lelek penganiayaan sing bangsa ngrasani sing bangsa menjatuhkan harga diri seseorang lewat ngrasani. Lah iki ada dua kemungkinan, maknane ngoten. Iso uga awake dhewe rasan-rasan utawa adu-adu sampai pada orang yang kita bahas mang ana kalane ora teko. Lah kok sing rasan-rasan karo wong mang kok teko sampai teko marang wong sing dirasani mongko ora ana jalan kecuali awake dhewe njaluk sepuro marang wong kuwi mang. Lah kasuse wong saiki niki mboten ngantos ngoten niku. Ora gelem njaluk sepuro, njaluk halal mboten purun. Walaupun toh dalam momen-momen tertentu atau sing apik kaya to riyaya. Lah niki mboten purun njaluk ngapura. Padahal nek kene ndak ada jalan keluar. Sebab nek kene tahayyana at-tahallul minha. Niku ndak ana jalan keluar kecuali memang dia iku njaluk halale karo wong sing kita rasani kala wae. Anu lho Pak winane kula ngraosi panjenengan is nyuwun pangapurane nyuwun halale nggih. Lah ngono kuwi ucapane kudu ngono kuwi kalau toh sing awake dhewe rasani mung sampai pada wong sing kita rasani mang. Utawa sing kita adu-adoni. Lah awake dhewe iku mengadu domba umpane si B wis sampai kejadian dhek krungu mongko ya awake dhewe harus minta tahallul mang pada wong sing kita zalimi kala wau. Sebab hubungannya kalih harga diri ngoten. Mulane harga diri penting banget. Menjaga harga diri orang lain itu jauh lebih penting. Sebab nggih ruwet nggih wae lek teng donya kaya-kaya mboten enten bahasan. Tapi benjang menika lho. Bener-bener Allah niku adil tenanan. Ora iso selesai nek donya. Lah ternyata nek kono iku ada
pengadilan yang lebih dahsyat malih. Termasuk bulete hisab niki ngeten-ngeten niki. Wa lam tablughu lam namun ora tumeka apa mazlamah ing mazlum kana mongko ana apa tablighuhu apa tablighuha nyampeaken ing mazlamah lahu maring mazlum iku adza nglarakaken jadi tan kang anyar. Fayurasu mongko nekaaken apa tabligh minal haqdi saking unek-unek ala wang kita ilmu awadati lan pedote asi-asian. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono hikdun. Tapi kok umpamanipun oleh kita ngerasani marang B utawa adu-adu marang B meng tidak sampai. Lah terus awake dhewe kok terus arepe omong, lek tak omongne yu aku winginane ngrasani awakmu padahal urung krungu dhek. Lah niki ada kasus anyar malih. Mesti dhek iku ora penak bisa memutus persaudaraan, bisa memutus pertemanan seduluran lek diomongno. Lah terus pundi malih lek awake dhewe ngomongne tau ngrasani dheke padahal urung sampe sing kita rasani mang marang wong sing dirasani mang lek awake dhewe nyampekno niki malah engko pedhot. Nah iki piye carane? Mahua iku ashabu maing banwa kang utawi ma iku ashabu luwe angel mintil kalmatul mati katimbang mengkono-mengkono penganiayaan. Lah fatoriku iki mongko ta dalane fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono izalatul mazlamah iku kasratul istighfari ngakeh-ngaken istighfar lahu maring mazlum duna tablighihi ora nyampeaken mazlumah wa talaba lan uprih man atahalula ing halal minu saking mazlum. Lek kasus sing ngoten niku aja disampekno. Dadi ora sak omone, Pak, kula winginane adu-adu kalih panjenengan. Kula ngrasani panjenengan ora usah kok sampekno, sebab lek disampekno meng ada timbul kasus baru, yakni pedote persaudaraan, pedone seduluran. Monggo jalan satu-satune ya kasratul istighfar lahu. Monggo awake dhewe iku ngekeh-ngekehaken istighfar marang tiyang kala wau. Yakni kita membaca istighfar untuk ya tiyang kala wau. Mboten kok malah menyampaikan apa sing kok rasane mang. Tur awake dhewe mencari ridho, mencari tahallul, mencari keikhlasan dumateng tiyang sing kita zalimi kala wau. Dadi ora usah kok sampekno. Awakmu istighfar sing akeh ya istighfar tiyang kala wau, tur awake dhewe njaluk tolabu tahallul minhu. Kang wis sepurane ya lek anek dalam hidup awake dhewe iki, dalam pertemanan awake dhewe iki enek sing salah. Ya ngono kuwi. Mulane wong Jawa mengemas seperti itu menjadi halal bihalal. Lah ngoten niku untuk menjaga seperti itu. Jadi ulama awake dhewe ora ngawur. Lek membuat hasanah niki alus tapi mengena dan selaras dengan hadis-hadis Rasulullah. Nah terus digawe memang. Dadi wong Jawa niku lek bodho terus silaturahim. Lah niki sakjane ya praktek saking dawuh-dawuh niki wau ngoten. Mulane jenengan sedaya aja mamang anggenipun nderek para ulama. Anggen nderek para ahli sunnah wal jamaah. Sebab sampun dikemas seperti itu. Mulane wong iku penak. Wong niku lek NU tenanan niku memang mboten nate dalil kok. Oh titik-titik dalil, titik dalil mboten. Ya dalile sudah menyatu dengan perilaku itu. Dalile ya iku sing dilakoni iku. Ora usah gembar-gembor ayat Al-Qur'an diuna-unekne, hadis diuna-unekne mboten. Niku ciri khase ulama NU ngoten niku. Mboten patosan dalil. Mulane napa jenengan cara ditekoki dalile tahlilan la ilaha illallah istighfar sholawat nang jerone tahlil ora tahu ulama bahas ngoten niku. Tapi sajane ya wonten. Nggih. Yes apa jenenge takdire utawa dalile ya cetha. Mung nggih wau langsung praktek teng masyarakat niki langsung tindakan ngoten mawon.
mboten rena-rena. Niku ulama awake dhewe ngoten niku, memang membumi saestu, memasyarakat saestu. Ora usah ribet. Mboten ribet blas. Summa la yakhfa mongko nuli ora samar alaika ing atase sira ya akhihi sedulur ingsun apa anaman teman sedune wong apa ana minadzunubi ya teman sedune iku saking pira-pira dosa mayusbihu kang ora serupa apa amruhu perkarane ma min jihati kaunihi saking arah-arah anane ma iku minal madzalimin nafsi saking pira-pira zalim dumateng diri sendiri au mazzalimil ibadi utawa zalimi pira-pira kawula kazina kaya zina wal liwatilan liwat niki wati dubur masalan umpamane final amro mongko teman setune perkara fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono zina iku yahtaju butuh apa amr ila tafsilin maring pira-pira perincian lihat haro drapun jelas biwasitati rojaihi kelawan lantarane pengarep-ngarepe wong apa suwabu bener wawa utawi tafsil iku ayukola yang daden ucapaken apa ingkana lamun ana apa maf'ulu bihi maf'ul bih wong sing dilakoni dizinai iku mubtadi'an wong kang ngawiti kanat mongko ana apa tilkal mazalmati mengkono penganiayaan iku mimazalimin nafsi saking masuk ing dalem pira-pira penganiayaan diri wa ing kana lamun ana apa fa'ilu wong kang lakoni iku qad rawaduhu teman-teman ngerayu sapa fa'il ing mazlum wa awadahu lan bulan baleni sapa fa'il ing mazlum kana mangko ana apa zalika mengkono qad rawaduhu wa aduhu wau iku min mazalimil badi saking golongane nganiaya pira-pira kawula asubati kang angel liyanahu krana teman sedune fa'il iku ada nglarani sapa fa'il tilka surata ing dalem mengkono-mengkono gambaran atau kasus wa qaharahu lan meksa ing sapa fa'il ing mazlum wa jarrahu lan narik sapa fa'il ing mazlum ilal maksiati mari maksiat mananipun umpamane masalah zina niki angel malih lagi ngawitine si zina iki mang karepe dhewe utawa sing dizinai malah gelem niki repot malih. Lah umpamane awake dhewe niki katakanlah seorang melakukan zina karena yo dhek ngawiti, lah berarti dhek iku gawe uswah sing sayyi'ah, gawe produk keawonan. Kok bulan baleni, lah niki malah menjadi dhek iku malah menjadi produke awake dhewe, produke si A mang sing elek. Sehingga umpamane sing dizinai kuwi mang melakukan zina-zina krana disebabne sing awal mang mongko wong sing wis ora zina lah iku tetep oleh ganjaranipun sebab dhek punya uswah sayyi'ah kala mang. Milane kan asring sanget niki awake dhewe niki isih bejo menawi seda niki tapi dosane melok seda. Mananipun apa? Kok umpamane ada seseorang niki seda ora duwe produk dosa iku wis bejo. Sing cilaka saestu menika kalau seseorang niki mati ya seda tapi meninggalkan uswah sing sayyi'ah atau produk dosa. Sehingga generasi teruse lha iki melakukan aktivitas sing diciptakno marang wong sing wis seda kuwi mang. Sehingga dhek oleh seorang lakoni tapi tetap oleh dosane wong sing lakoni. Niku wis angel banget ngoten niku. Sebab napa waman lan utahi sapa wae iku sana gawe kelakuan sapa man sunatan ing sunah atau tindakan sayiatan kang Allah
kana mongko ana iku ngaling atase man apa wisruha dosane man wa wizruman lan dosane wong amila kang amal sapa man biya kelawan sayyi'ah ila yaumil kiamati marang sampai ya ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Niki teng hadis. Dadi wong kok nglakoni tindakan sing elek mongko dhek iku ya oleh kaawonan lan oleh dosane wong sing melok-melok ngamal kaya kuwi mang. Lah iki repot saestu, repot saestu. Sebalike kok awake dhewe niku punya uswah hasanah. Mongko awake dhewe iku ya oleh ganjaran sebab awake dhewe duwe lakon sing apik ku mang. Lan oleh ganjaran wong-wong burine sing nglakoni kaapian kala wau. Wis padha. Dadi awake dhewe umpane nek donya iku ora pate amal apik tibakno kok ngunduh amal akeh sok nek kono. Niku ya tidak menutup kemungkinan sebab awake dhewe menciptakan umpamane awake dhewe menciptakan burdaan pertama kali naik masjid. Lah kok dilelai dheke ya menciptakan burdah anake jamiah burdah nek kene iki nek masjid iki dheke sedo diterusne generasi-generasi sampai dina kiamat. Moko setiap ada burdahan nek masjid niki lah sing pertama kali ngedekno ki mung oleh ganjaran burdah sing diwaca wong-wong generasi sing akhir kala wau. Wis ngoten niku. Jenengan kiasne marang amal-amal sing liyanipun. Niki penting saestu. Mulane awake dhewe ya membuat produk kaawonan utawa kesainan iki mbalike teng awake dhewe. Lek produke awake dhewe niki elek, ngunduhe ya elek, lek produke apik, ngunduhe nggih apik. Niku pun wonten hadise. Kari jenengan bagaimana apakah kita niki sebagai pencipta kaawonan utawa kaapian wis monggo kersa. Wis pilih dhewe. Fa innahu mongko temen setune man amila biyaila yaumil qiyamah mang iku hatta kang rusak irbuha ing kawiranganipun man wa adzana ngarakaken sapa fa'il ya balene fa'il utawa sing nglakoni pertama kali alaha ing ahline mazlum wa hamalahum lan gowo sapa fa'il ing alun al-aroi ing celo wa waridalika lan mukon-mukono liyane hatak iki lek meng balike teng bab jelek zina kuwi mang. Dadi lek zina kuwi mang di samping nglarakno wong sing dizalimi ya nglarakne keluargane wong sing dizinahi kuwi mang. Sebab dhek si keluarga ini kan mesti menanggung celah. Lah wis nanggung celah kuwi mang mongko ya sak dina kiamat ya tetep dhek oleh bagian kaawanan kala wau. Garis besaripun terus pundi la awake dhewe harus menghindari saestu tabaut an wuqu'il madzalimil ibad. Awake dhewe semampu kita harus menjauhi untuk tidak menyakiti orang lain atau menzalimi orang lain. Baik ing dalam bondone, ing dalam awake dhewe utawa ing dalam napa niku jenenge kehormatanipun seseorang. Harus kita jaga saestu. Sebab niki ruwet saestu, niki ruwet saestu. Urusanipun nek donya ora patek ketok-ketoke ora patek iso, ora patek enek tapi nyatane niki menjadi bumerang di dalam akhirat benjang. Wajar menawi awake dhewe iku menzalimi orang lain atau berbuat zalim niki wajar. Tapi selesaikan sebelum kita meninggal. Wis ngoten niku. Apapun kasus kepada masyarakat, kepada umat, dumateng tiyang niki biasa. Ya biasa. Cuma bagaimana kita niki membebaskan dari kasus itu sebelum kematian itu adalah sesuatu yang harus kita lakukan. Sepeda malih ngoten ku abot saestu. Awake dhewe iku lho njaluk ngapura lah. Krana ego kita niki dhuwur. Mongko ora gelem. Padahal kita bener-bener salah. Tidak mengakui kesalahan. Iku akeh ngoten niku.
Kejadian-kejadian ngoten akeh sanget. Lah niku sama sekali tidak dicontohkan oleh para nabi. Khususipun Nabi Muhammad. Para sahabat yo mboten. Iki lek enek sing awake dhewe salah yo nglenggono senajan awake dhewe iki wong ya wong gede kok salah ya tetep awake dhewe harus meminta tahallul kalau wau. Jadi kenyataannya kan mboten ngoten, angel banget. Milane untuk meminta ampun pun niki sebuah sesuatu yang sangat berat. Milane kita lek saged monggo seminim mungkin kita niki tidak berhubungan dumateng mazalimil ibad kalau wau utawa penganiayaan dumateng seseorang baik bondone ataupun harga diri. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim